Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di Konten Bayi. Alhamdulillah, iki apa nah bocah ya Allah. Udah ada sampe piro ayo ngene ayo Kita briyone Mbak Indah iki perkarane iki kaca wis sing sebelah kene iki, sebelah kiri. Kuwi iki wis kadung dijres mengisar untuk menduwur ki wangi. Wis mbah, wis kena tapi wis kena alhamdulillah. Wis kinara mantuk pemirsa. Cahayu pengen melok piye? Pengen ikut Mbak Repa? Enggak, ya wis. Wis, hati-hati, Dek. Dadah, ya hati-hati. Kinkin pulang leh. Intan Rene Tan. Dadah. Kinara pulang. Loh. Kinara pulang pemirsa, aku pengen bayar es gone Mbak Lina. Oh iya, iya, Dek. Ya. Ya, hati-hati. Iya. Ngebeli cah cilik-cilik padha mlayu-mlayui, Dek. Anu dolanan baling kok lak yo piye. Aku tak bayar es dulu nggone Mbak Lina nggih. Intan melok apa ora bayar es? Oh au. Wow, tak tinggal buah kumbane wis rapi nggone Bunda Dewi wis dientasno. Mbok entasi kabeh Tan. Walah, aku tak nyeteng dirimu ya, dirimu lagi mek apa? Ya gawe konten sederhana bersama Intan ya pemirsa. Hangerku ki. Ndi? Silak Mbak Dewi tak jaluk nah. Apal hangerem sing bentuke piye niku apal? Apal. Wis ndang mandi iki wis jam 200. Aku sudah dawul-dawul pemirsa. Dawul-dawul rambutnya ngumbul ngono kuwi jebrak iki jenenge dawul-dawul. Aku pengen gone Mbak Lina. Kinara rene sapan, Bu? Ya enggak tahu ta, Nduk. Nek pengen rene ya rene. Kok dolan gone Mbah Dames ya dolan gone Mbah Dames. Trembay yo kesana kesini. Kan iki kowe aku pengen Mbak Lina melok ora? Ayo nek melok gone Mbak Lina apa ora nyun jajan ayo. Ayo yo ya nyun jajan ayo. Kok tidak usah melayu-melayu nanti tiba. Mbak aku pengen Mbak Lina, Mbak. Ya, wes ayo gone Mbak Lina. Apa Mbak Lina? Mbak Lina iki lho. Ayo. Mbak Lina bayar ambek nek pengen njaluk jajan. Sampean pengen jajan apa, Dik Susi? Nah, kayak gini Mbak Lina. Yes. Iki Mbah, mangga Mbak. Ya mangga. Pop es rasa mangga. Iki rasa apa? Awakmu pengen rasa apa? Blueberry, sing siji blueberry, sing siji mangga, Mbak. Iki terong campur lombok, campur apa iki suket tepi. Wis bar minal aidinen karo Mbak Lina iki mang ya, Mbak ya. Mbak Lina dek ini ya, Mbak ampun buka ya, Mbak. Nggih, ampun. Mbak nek menawi Mbak Asih dodolan roti bakar mengke Intan jenengan teri nggih. Nggih, Bu. Nggih, pokoknya jenengan anteri roti bakar. Dekne pengen roti bakar. Nggih. Dek Susi sampean pengen es apa? Gak pengen es. Tapi baterai kena apa? Enek-enek sampean iki. Sirahe ngeluh. Es enteni sik ya, Nduk. Rasa mangga ambek rasa blueberry. Citra apa iki? Walah Mbak, tang mriki tek ademe ra kapreh, Mbak. Aku ngantek betah ning kene, Mbak. Dek wau esnya pinten ditambah iya, tambah yo.
Pinten, Mbak? 6 sama S-nya Nggih. Nggih. 45. 50 nggih, monggo. Turun nggih, Mbak. Sik nyabrangnya alon-alon minta sabrang nggih, matur nuwun Mbak Lina nggih. Saya ayo saya nyabrang sik. Dek, anak Dek. Monggo Mbak Lina. Nggih. Intan gak njaluk es, njaluk ape adus. Ya, wis bar mandi ndo. Bar mandi kok. Bar mandi neh kok walah. Heeh. Dalem. Riyen nganu, Bu. Rencange kula ngadu community nih kalau zaman riyen. Zaman riyen kan tahun 2000-an kan endak-endake kan kula kan walah dadi pengurus ngadu community. Terus sakniki kan padha merantau padha berhasil. Tumpakane nek mulai ngadu padha tumpakane setir bunder. Mereka alhamdulillah mereka ya padha eling aku, Bu. Biyen berjuang bareng tiap hari Jumat aku pas jadi pemuda nek biyen pemirsa yo. Intan yo cek cemplis Intan malah rong enek leh Mbah Yi. Indah cek cemplis. Niku tahun 2000-an riyen kok. Karo pemuda-pemuda dek biyen pemirsa aku ki menciptakan suasana desa Ngadu ki nek hari Jumat aku bersih-bersih kampung-kampung, kerja bakti, terus engko makom-makom niku tak rewesiki pemirsa ndek kae pemirsa. Terus enek urunan Mbah Yi ndek kae, kula urunan sithik-sithik anggota sing ning perantauan-perantauan niku urunan. Nggo anu ya halal tiap anu ya dateng ya. Nggih. Khusus anu pemuda Ngadu zaman kae. Community biyen kan ngono ya. Jenenge Ngadu community. Eling ya eling terus anu nekakno Pak Anwar ya. Nekake Pak Anwar Sahid niku kula di 2004 tek mboten 2005 zaman biyen. Aku sampai Bu ini jadi ketua zaman kae pemirsa. Apa ki sing Ngadu community. Aku ki ndek biyen niku seneng berorganisasi pemirsa mbek pemuda-pemuda. Langsung manggil Pak Anwar Said, Pak Said ndugeke Pak Ankon tausiah. Aku gawe proposal nggih terus untuk dana konggone sing duwe perusahaan pitik, perusahaan material, padha ngekeki sumbangan-sumbangan ngono pemirsa nggo. Jos dulunya jos Pak undang Bapak Kiai Haji Anwar Said Desa Ngadu. Itu waktu itu Bu Yuni ketua Ngadu community. Ngeri isen. Yo gak usah kuwi cerita mbiyen pemirsa. Saiki kan wis tuwek ya pemirsa. Yo ndak apa-apa, yo ndak tuwek tenan kuwi yo wis anak Intan kok. Yo Mbak Indah yo kuwi. Tapi dulu itu indah organisasi. Indah jadi zaman biyen seneng pemirsa. Sekarang Taruna, BPD. Terus akhirnya BPD sampai sekarang masih BPD. Iya, sampai 2 periode pemirsa aku. Iki kan aku wis tuwek. Tak wis ora dadi BPD, aku tak yo secara baik-baik wis ora melok neh. Dadi ben yang muda-muda hampir tampil. Soalnya pemuda sekarang kan penuh dengan inovasi yang kreatif dan memberikan ide-ide yang baik untuk membangun kemajuan desa. Jadi aku tak sing tuwek ngene iki tak mundur ngono. Wis 2 periode pemirsa. Sing akeh ben ganti sing nom luwih pinter-pinter luwih mengikuti perkembangan zaman Mbah Yi. Anak muda sekarang tak akui cerdas, inovatif, kreatif. Terus sing tua jos di belakangnya aja. Di belakang layar. Pon jenengan kok tak gawekno ujak di dahar bengi-bengi ya. Aku saiki sego berkat jalukno oseng pindah ngongkon Susi nganggur. Saiki kan ngongkon kowe. Oke, saya langsung budal. Iki segone ditambahi karo seng pindang. Jangane napa? Ora sajangan sik. Garingan. Budal Mbah Yi. Sendika dawuh Kanjeng Ibu, nrotok tok tok tok. Nrotok tok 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 kayak ketoprak pemirsa. Ih, wis bar mandi cah. Iki pakaian budi. Pakaian budi tangan. Mas Alma wis bar mandi. Udah. Sapa iki? Sing satu? Yo, wis bar mandi yo le yo, gak usah mandi neh. Wis maine HP sudah. Wayahe dicas. Pinter nek dikandani nek wis wayahe selesai ya selesai.
Jajane nanti mamle. Iki kok seneng padha ngene iki lho pemirsa, senengane iki mang lho. Ki ager-ager senengane karo sing disenengi mang coklat mang lho. Iya gak apa-apa. Aja mluntir-mluntir kok nek gulunem keceklek le. Lentan pengen dimasakno ibu apa? Nasi goreng piye mang kan tok berkat. Sego berkat digoreng enak. Iya, ibu yo pengen. Dadi mamle. Nah, tem mau siji tok le ngambil le. Tak gawe memang kumbang. Nggih, tak gaweno sego goreng ala ibu gelem. Engko mencoba dikasih terasi dari Mbak itu loh, Ndok. Dari Mbak Inopa. Nasi goreng terasi. Terus lawoe ndok ceplok. Lah iku nasibe piye? Tak gawekno tahu bacem adek urung mbok maem. Iya engko aku jek urung kudu maem kok. Urung kudu. Lah Mbah Himang tak ngenekno. Mbah Him jenengan tak gawekno apa nek ngarani rujak ya. Engko sehae aku jek wareg ngono. Iki iya al nek wayahe HP-nan wis selesai, ya pinter lho kae. Iki mang toko buah ndok Tan. Iku mah kayak enak uang nganten. Wong sunat Nduk, orang nganten. Putrane Mbak Tin Laundry, sing Mbak Laundry kuwi lho. Sing iki iya, sing laundry iya gorden. Kuwi Bunda Dewi 1, intene 1. Iya. Lah basis? Basis wis dibawa sendiri. Intan seneng gak dulur-dulure padha berkumpul ngene iki? Seneng ya, artinya seneng ah. Semoga kita selalu diberikan kesehatan ya Tan ya. Ben iso selalu bersilaturahmi. Keluarga besar Mbah Yi iki putune nek 8. Intan apal putu-putune Mbah Yi? Sing pertama kan? Mbak Intan jenenge sapa? Mbak Indah. Terus kedua jenenge iki sapa? Intan. Sukma Intan. Nur Hayati. Terus Repa sapa? Repa Dimas Ayu Reparina. Prajurit Pramesti yo gak prajurit, Pramesti. Terus bar kuwi Muhammad Pardi. Bu, iya bener Muhammad Fadri. Dio Pratama. Terus Cantika Salwa. Nur Koirunisa. Kok Oreo. Terus selanjutnya Muhammad Iqbal Al-Abi. Terus bar kuwi sapa yo? Adelia ambek Adelio. Jablase gak roh pemirsa aku lali. Wong sing kayak jeneng Mbak Indah kok. Pokoknya iki Adelia ambek Adelio ngono rohku. Nduk, Bude pengen tanya namamu iya siapa, Nduk? Adelia. Duh, kamu juga lali. Siapa? Oh, Adelia, Koirunisa. Rovin. Mbah, nek sing Adelio. Lupa. Ardani. Ya bener, kamu sing Ardani. Adelia, Koirunisa, Ardani. Terus Adelio, Raufin. Ngono lho Tan. Kamu mau pinjem tab? Nggih, pinjem tab. Ya, nanti kalau sudah waktunya selesai istirahat ya. Wes pinjemitan gantian, pinter kena dikandani ya. Walah, jadi nonton. Masa iki ditunggu Intan. Ditunggu Intan. Tunggu Intan, iya. Al. Jadi pemirsa lho Mas. Kapan ditunggu Intan. Ben seneng atine juga kursi ya, Nduk. Juga kursi delok Mas Egi ya lho. Ndang delok juga kursi Tan. Nah, iki rusak aja iki dienggo anci-ancian ae. Kursi sekarep kuwi lho.
Ndak, wes kan delok. Iki al iki. Halo. Adem di sijine. Adek ning ngisor kono. Oh, ku mah pipis ning ngono iki. Rame, senenge ra kaprah. Nek kecepet lho, Dok, nek kecepet lho. Nek kecepet wes nang jungo. Padha seneng lho ndelok cah voli, wong-wong voli lho. Ceritane Yaya karo Yoyo pengen ngerti Mbak Intan duwe lampu disco, kelap-kelip. Nah, dibutuhno Intan. Nah. Tapi kudune bengi, Bu. Iya, ini Yoyo yo pengen ngerti. Kok nek pas bengi le bagus le. Loh, itu loh. Loh. Ngono nduk lihat atas ada. Loh. Apik ta? Yaya pengen? Enggak pengen. Yoyo mau? Enggak mau. Enggak mau semua Intan. Lho kuwi lho Nduk, muser-muser ngono, Nduk. Dadi Yaya karo Yaya karo Yoyo gak pengen. Cuma pengen lihat tok, iya, Nduk. Kenapa gak pengen, Nduk? Enggak mau, Tan. Oh, kalau punya uang pengennya ditabung, Tan, denger, Tan. Oh, Yaya pinter kalau punya uang pengennya ditabung. Nanti untuk apa, Nduk? Nek punya tabungan banyak, Yaya pengen apa? Beli apa, Dok? Ketatap kaki Dor. Kalau Yoyo nek punya tabungan banyak, nanti pengen beli apa, Le? Pancing. Beli pancing. Alhamdulillah. Kalau Yoyo pengen beli pancing, Dok. Nek kamu pengen beli apa? Boneka. Lo pengen tumbas boneka, Tan? Lah nek Intan insya Allah sudah punya tabungan yang cukup, Intan pengen apa? Pengen umroh maneh. Alhamdulillah. Wes pemirsa, bariki kontennya adalah Intan maem sego goreng. Yo. Ndi rujake? Rujake sesuk ae. Kenapa? Bayi ra gelem. Kenapa? Ojo saiki rujake, aku perutku wareg ngono. Aku gak doyan rujak. Oh, Yaya gak doyan rujak. Yoyo doyan rujak, Nang. Gak doyan. Lah nek dhuwit mau? Dhuwit mau? Pinter. Rujak tidak doyan. Apa iki kaget aku? Apa? Ora roh. Coro. Cicak, Duk. Tak kira apa, Duk, kaget, Bude. Nek Yaya dhuwit mau? Iya, besok ya nek pulang disangoni Bude. Nanti Nduk mang jare nek cicak, Nduk, sik. Alhamdulillah. Ayo berdoa dulu, Tan, pinter kalau. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana lima rusakana wa qina adzabannar. Amin. Saya gak anggo tempe. Gak mau tempe, Nduk. Kerupuk. Nduk. Enggak. Kene, hadapnya ke sini, Le. Yoyo di sini. Yoyo di sini duduke. Nek Yoyo mau ndok, Yaya gak gelem. Wes, Dang, Mam. Alhamdulillah pintere cah, cukup minum cah. Intan adep sini, Ndok. Nah. Aku yo heran kok tak kei ndok moh-moh tenan. Yaya minta sedikit saja ngono. Dah ijek panas, Dok ya, pelan-pelan ya. Iki Yoyo, Bu. Iku Yoyo iki Yaya. Yoyo kuwi. Ijek panas, Dok, alon-alon, Dok. Lah Ibu mosok gak maem piye lah? Gak apa-apa. Pedes. Tadi lomboke abang sedikit saja, Dok. Lah tak ganti nasi putih mbek telur tak piye? Ya, nasi putih mbek telur saja ya. Oke, tak ganti nasi putih sama. Iki tak makme aku ya. Iya, engko tak makme Ibu. Iya. Ya wis tak memang Ibu aja ya. Iya, ya sudah taruh situ kok di Mang Bude ya. Yaya mbek nasi putih mbek telur saja. Saya tak ambilin.
Nah, pinter. Sekarang ganti telur ambek segotong. Tapi hati-hati ya, soalnya masih panas. Hati-hati ya. Sulingannya ditaruh dulu. Walah pintere cah sing lanang nek maem telap-telep, temblem-temblem podo karo Mbak Intan. Wah. Nah, didamu-damu dulu, Dok. Pinter kok. Wes, iki sing Mas Al mbuh ning ndi iki mang ra roh aku. Gede bayi. Oh, gede bayi. Bunda Dewi meneng ndi lah, Nduk? Lunga. Oh, ngonten? Pasar. Ning pasar. Lho. Bengi-bengi dek ning pasar. Mbah pemirsa mbuh ning ndi gak roh aku. Ngonten. Wah, ape ngonten ning pasar. Jarene ya. Ah, pinter aja, cah. Aduh, mam. Guys, pemirsa, demikian ya konten bayi hari ini. Tunggu dinunga yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Ya, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.